Akhirnya panas ya, alhamdulillah. Lawang panas, riaya kelima. Akhirnya mepe kasur, wah, sepuasnya ya, dari pagi sampai siang. Alhamdulillah ora udan, panas bulas. Saiki kasurku arep tak kei parfum. Ben wangi polo. Mantap kesayangannya Sarah dia ya. Tak pakai parfum, ben wangi. Masih sak trip ya. Wah, iki tane Bude tak silih. Tak jalan aku nggak pamitan. Mengko lek pamitan ngamuk Bude, waduh angine kasur. Riaya ya. Wangi. Lek tuku larang. Mending jipok ya. Mumpung Bude ngluyur. Tak akeh ya parfumnya. Lush. Lek iki mengembang tenan polo. Jian iki. Mantep iki. Mas sedina tak pepe ya. Iki baru. Mepe tenanan. Aku mana? Trit. Aja kakek. Mukul akeh. Konangan sak Bude ngamuk. Trit. Aku ngatus bola ke tisu. Tapi kalau aku nggak mampu. Tak aneh pisan ya. Natania, puas. Sampai kan request ya. Mbak Sarah kasurnya buat tipe WP sehari full. Iki wis kesampean ya, sampean puas ya. Ojo nake mana ya. Sampean ya, Natania. Request ya. Kapan sawerane iki Sarah liya? Iki mumpung riaya loh. Mantap bolo. Kasur wis wangi. Nggak mampu apet, mengembang. Pokoknya kasurku hari ini gemoy. Bersih, wangi. Nggak perlu diganti kain kasur ya. Iki masih akeh pulone, waduh bersejarah. Banyak yang suka ya. Mergo kasur iki waduh kasur bersejarah. Pertama kali Sarah yang ngonten yo kasur iki membawa rezeki ya. Lanjut.
rasanya enak ya. Sik tak jajal sik. Anak lanang keke syutingnya mbak wis bak dhek teko pinter aturannya ya ngomong gak gelem penting ya. Tak sangu buka Isya. Oh jujur ya ngomong riaya kalau anak-anak dulu buka sangu kalau tampil kasarku wis cuma ya wis mengembang gak mampu gak apek ya. Ini aneh putih mah parfum tak balik nih kan abang ngetek kau mulai itu ngamuk ya. Wis matan ya marem ya puas ya ngepek kasur riaya kelima akhirnya berhasil. Matur nuwun.